Buah iki jarene macem-macem jenise, tapi sing arep tak panen aku dhewe wae ya ora ngerti jenise apa. Weruh, liwat wingi sore kok wis do mateng-mateng. Iki arep tapi muga-muga wis isih utuh ora dipangan codot. Iki rene. Telu mateng bareng. Iki sebetulnya sih atos tapi ngene nek ora dipek mengko dipangan codot kedisikan. Lho, kok sing mateng malah sing dhuwur dhisik ya? Iki kan sing ngisor. Ora urut ngisor. Yo, sepilen iki kates sing kaya ngene iki jenis kates apa? Soalnya kan jarene macem-macem. Yo, siji. Duwe dhewe iki. Iki sing kuning-kuning tak pek sisan wae yo. Bene mateng nang ngisor. Loro. Tel. Oh, wis kuning ngene iki lho, iki. Iki tergede kedua. Terus iki. Tel. Nah, cilik tapi ya iki wis mateng. Apa malah sempuk dhewe iki? Iki engko awan wis enak iki. Dinggo gawe lutisan. Ah, wis etuk telu. Iki sedelo meneh iki. Ayo ndorong kawan. Engko awan lutisan bareng. Piye? Aku wis duwe KTC. Awakmu nggawa timune, nggawa nanase, nggawa liya-liyane sing kecut piye setuju ora? Engko tak sambelke sing inu.